nak kelakan udut neh aku ya sekali-kali nukokno ya gak apa-apa. Lah tukokno. Iya ta, Mas. Aku punten ra kudu. Wah. Jadi malah langsung penyakitan uang ngene. gak udut itu malah Gak penyakit. cuma penyakitan. Nak udut to ngene, Mas. Perokok pasif lebih berbahaya. Mending dadi perokok aktif. Ngene wae piye? Udutmu seminggu sak bungkus. Jadi minggu pertama tak tukokno, minggu kedua Mas Mahmud, kayak minggu ketiga kowe minggu keempat tuku dhewe. Ngono piye? Nang dino pisan tukumu. Ora to, Mas. Seminggu sak bungkus. Jane padahal justru wong udut nek lagi nyantai ngene iki carane. Ndas lagi ngono koyo apa nek gak tutup koyo wah kewek. Sing diingeti usuk ora maleh-maleh. Dihitung yo panggah. Nek udut. Lah itu kan iso membayangkan sesuatu ngono. Iso mbayangno apa-apa. Lah kowe nak pas ngene piye? Sing mbok lakukan yo ngono. Pas terdasmu. Turu. Rasa Oh. Turu tangi yo cek ngelu kok. Tak kira turu tangi plong. Tambah ngelu kok. Tangi kok piye. Mangan meneh bar mangan yo cek ngelu nek. Piye. Tuwe mlek duit 20 juta nang paling mari. Wis ngelu wong buta selawe. Udah selawe. Selawe. Tapi rumbat bungane. salah ilek. Utang pengin utang utang utangan bayar utang piye Wis ya. Ning ya kudu dilakoni. utang nutup utang nyimu utangane bayar utang Ning ya kudu dilakoni. iya tak lakoni Mas Pikir karo udut sih. Aku sih. Aku sih. baik ngene wong urip kuwi intine awake waras ana awake waras kan iso berpikir dalam arti iso uteke jek main lah nggih golek duit kono nggih duit kene nggih mikir kono nggih mikir kene nah saiki nek umpama awakmu sik ora nek kuwi duit akeh kebutuhan cukup ngepleng-ngepleng nang tengah ambil mlendi kayak iso mangane blak gak ro mangan bakso sing enak anane apa digawe bubur malah gak nikmat urip iki gak nikmat yo awak waras kan itulah raketan sambat das ndas ngono kan ndas anu wagu iki gak masalah manusiawi Setel pun. Upload yang YouTube ku ganti.